Kuwi ngadeg wis ora nolah-noleh. Ya Rabbana ya Kudus. Ya, lumayan lah niku mengke. Ya Rabbana ya Kudus sahil lana bil fulus. Duit apa? Allahumma amin. Sing penting syariate mlaku. Akhirnya ngene. Lah kula wis wiritan sedina-dina angger kaya ngono bae jape enak. Lah babarmu ora obah. Wah ruwet. Wiridan tok ora syariat. Buka praktek bae. Menerima pasang susuk. Lah iku ruwet bayar durung malah njaluk susuk. Nggih. Kiai Adnan menerima pasang susuk, bayar dulu kok nerima pasang susuk ben lare, susuk ben katon ayu, ben apa. Kuwi bayar dulu wis anak-anak susuk. Paham nggih? Paham maksudnya? Kanggo pri aja takon endi Allah, enggak ketemu. Maka di dalam akidah itu sudah jelas. Dalam ngaji kitab-kitab kecil pesantren itu kita dilarang aina Allah, di mana Allah? Nggak bisa orang itu. Tapi sing bener ayo kerasane anane kalau Allah di mana? Wah ruwet. Kalau nanti bilang di sini lah di situ siapa? Kalau di situ lah di sini siapa? Allah yang di akhirat lah terus yang di dunia siapa? Allah itu nanti habis mati meninggalkan dunia di akhirat lah terus yang ngeduk niudan itu siapa? Yang mengembuskan angin ke sini itu siapa? Lari ke dadine anangis angin wes Allah. Ana hujan deres Allah. Lagi ngetek etong Allah. Ayo gawe kopi Allah. Tenang. Nggih. Jangan nggak punya gairah. Hidupnya hidup. Awake kuat, badane sehat. Wiridan yuk. Beli bela. Nah, itu berarti hidupnya nggak bergairah. Ora semangat. Karena uripe ora duwe. Paham? Diulang. Hatinya hati alif. Nggih. Roh kudus. Sukmane sukma alif Allah kan terus lali terus nengane kok ini Allah paling alif lam lam ha alif lam Allah alif lam dure masih ana masih curang andel be. Oke. Di atas alif lam ha masih ada tasdid sama ini artinya alif lam ini aslinya alif lam Allahumma ftahli bi futuhil Purwijaya nomor 1 apa? Purwijaya yang pertama apa? Ngajimu rasa akeh-akeh ngaji walid bae. Nggih. Kuwi nembe alif durung Fatihah. Paham? Yulah, Fatihah itu jamiul adad. Lamun niku diarani wis jamiul badal diarani latifah apa diarani ati? Latifah. Nek latifah berarti jamiul latifatul. Nek niki diarani ati berarti atine ati. Kaya kenen kok ati. Lah wis dikandhakna ingkang aran badan iku. Niki mengke nek dadi alife nembe kerasa, rumangsa, terasa, lan bisa ngrasakna nembe dadi
ngono. Jangka sejangka, ngomong sengomong, obah seobah, fi kulli lamhatin wa nafasin bi adati kulli maklumilah. Kerasa Allah, rumangsa Allah, terasa Allah, bareng Allah, dadi nyawa. Nyawa nih nyawa kudus. Allah jamiul badan digeceki kenceng aja sampai ucul, engkau dadi sop maiku urip iki harakate ujung beli alif fathah, alif kasroh, alif doma munine. Nah kuwi nggih paham ngerti. Nek dadi urip saka nyawa kudus kuwi berarti urip, tapi dudu uripe badan, kuwi uripe au. Mudeng ya wes. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Allah kang ngadeg nur cahya metu saking zatullah murub cahyane Allah ya ingsun kang murub tanpa badan tanpa nyawa gigir ingsun lam awal lambung ingsun kang tengen lam akhir lambung ingsun kang kiwa zat sifat sirah ingsun alis ingsun tasdid apan ingsun nyatane Allah siri selaming menungsa hak apal nggih siri selaming sing dari Pak Wardina kan gitu dudu ngarani kene to. Karena aran Pak Wardina iki durung ana sedurunge brojol, tapi badan tekan kene iki wis ana. Ngoten lho. Senajan jeneng Wardinane durung, tapi badan tekan sini wis ana. Kapan? Sing awit 9 sasi 10. Bener gak? Kalau begitu, nama dulu apa wujud dulu? Wujud dulu apa nama dulu? Wujud dulu, kun. Nah, wujud dulu. Bakwan, nah nembe kuwi bakwane. Oh. Wujud dulu apa nama dulu? Ya wujud dulu. Brojol dadi nembe. Nah. Nek menungsa jabang bayi lahir nembe metu arane iki, arane kuwat. Paham? Bisa ngerti? Nah.